Mas. Kula badhe caosaken tengering langgam Putra Nuswantara mawon. Wah, lah iki ya ndongake liwat sakir. Putra Nuswantara, monggo. Pintar sekolah.
gawe kreasi anyar, Bu. Wis dalane gronjal-gronjal kene kesesekan malah ora dikeki mandek. Ya kadang-kadang iki ya. Sok-sok dalane menggak-menggok iki ora nganggo mandek, ya. Ajotke. Ngebut ae selandang teko. Noswantoro.